wa ali kullin bismillah mu'alif hadzal kitab tadi abaina wa abaina ajdadina wa bismillah ya syukur Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sopal faqihu wong kang alim fikih mu'alif rahimahullahu haddatsana al faqihu Abu Ja'far rupane Abu Ja'far haddatsana Ali bin Ahmad haddatsana Muhammad bin Fadli haddatsana Yazid bin Haruna an Isa bin Abi Hisamin an Muhammad ibn Muhammadin ibn al-Aswadi an Nabi Salamata Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abi Hurairah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bae Kanjeng Nabi ngeten tiaden paringi sapa umat ingsun fi syahr Ramadan ing dalam bulan Ramadan fi syahr Ramadan ing dalam bulan Ramadan khamsa khisalin terus penting diparingi khamsa khisalin ing 5 pira-pira pakerti khamsa khisalin ing 5 pira-pira pakerti lam tukta kang ora den paringaken apa khamsa khisalin ummatan ing umat qabla ing dalam sadurunge umati qabla ing dalam sadurunge umati dados umat Kanjeng Nabi umat Muhammad niku enggak ada keistimewaan kali Gusti Allah diparingi 5 hal. Yang 5 hal ini tidak pernah diberikan kepada umat-umat sebelum umat Kanjeng Nabi. Jadi umat-umat nabi-nabi sing rumiyin niku mboten diparingi 5 hal ini. Sing diparing namung khusus umat Kanjeng Nabi. Niki minangka kamulyane umat Kanjeng Nabi oleh mulya umat Kanjeng Nabi mergo napa dadi umat Nabi sing paling mulya sehingga umat katut umat sing paling mulya napa 5 hal yang tidak diberikan pada umat yang lain sing diparing namung Kanjeng Nabi niku khulufu fami shaimi rupane utawi ambu basine cangkeme wong kang poso khulufu fami shaimi utawi ambu basine cangkeme wong kang poso ikwatiabu ikwatiabu luwih wangi karepe luwih akeh ganjarane ikwatiabu luwih wangi luwih akeh ganjarane indallah ing dalem Gusti Allah min rihil miski timbang saking ngambu min rihil miski timbang saking nganggo wangen-wangen misik ngoten cara makna murad min rihil miski timbang saking nganggo wangen-wangen misik. Dadi cangkeme umat Kanjeng Nabi niku nek poso kan nggih rata-rata mergo mboten kena panganan, mboten kena panganan niku biasane cangkeme ambune mboten neco mergo mboten mangan. Lah niku didhawaken mriki atyabu indaw milikil miski luwih wangi timbang wangen-wangen karepe sebagian ulama dawaken luwih akeh ganjarane timbang nganggo wangen-wangen. Nganggo wangen-wangen niku gedhi ganjarane. Nah, ambu basine niku digambaraken luwih wangi timbang ngangge lenga misik karepe dari sisi ganjarane iku luwih akeh daripada nganggo lenga misik. Mulane sehingga kan sebagian ulama ndawaken makruh menawi sak bakdanipun
zawal tiang poso niku khilaf niki. Sebagian ulama ndawaken makruh ngangge siwak utawa ngangge sikat lah. Karepe ngresiki untu niku makruh. Mergo napa? Mergo nggih dawuh niki kersane ambu basin niku kersane pancet, mangke nek disiwaki malah ilang. Iki khilaf niki. Dadi tapi sing kuat ndawaken nek tiang poso, yen apa poso Ramadan apa panjenengan poso Senin Kamis niku sebaike hukum makruh. Sebaike nek pun ba'da zuhur, dadi nek jenengan salat zuhur atau salat asar niku mboten usah nganggo siwak. Kok menurut sebagian ulama niku makruh. Makruh mergo niku dasarkan hadis niki. Wong ambu basin niku sae kok malah dilang nggae siwakan. Mulane ngilangi nggae siwakan niku malah dadi hukume malah makruh. Makruh. Niki sing kuat wa tastaghfiru lan nyuwunaken ngapura. Dadi nganggo siwak kalih sikatan padha mawon. Nganggo siwak kumo jenengan ketok cangkeme gak enak arep salat zuhur nyajeng terus sikatan sik. Lan nek sikatan nggih nyuwun sewu. Nyuwun sewu nek saged nek pas jenengan dalam kondisi poso niku mboten usah nganggo odol. Mboten nganggo odol. Muga mangke nek nganggo odol terus ternyata sebagian odol itu kari dan cangkem dan lek idune sampean campuran odol kan dadi masalah nek tengene urusan poso sampean. Dadi nek sing luwih hati-hati nggih. Kok saged ngindam odol mboten tapi nggih diresik kudu satu diresik cangkeme niku. Aja sampai idune mangke kecampuran odol sing sisa niku terus dilek. Nek ngelek idune tok mboten kecampuran apa kan mboten masalah. Tapi kan odol, sisanya odol nyelempet ini terus dia terus dilek. Ini kan barang liya berarti. Nah ini dadi masalah mangke tengene posone. Sing paling aman upama lah kepeksa sikatan nggih. Paling aman mboten usah nggih odol. Sikat mboten usah odol. Upama nggih odol diresiki saestu aja sampai enek sisa odol teng cangkem niki mangke campur itu terus mangke dilek. Niku mangke ndadekne urusan posone mangke bermasalah. Pun wa tastaghfiru lan nyuwunaken ngapura lahum maring ummati sopal malaikatu malaikat hatta yuftiru sehingga buka sapa ummati watus fadulan den bondo lan den cancang watus fadulan den bondo fi ing dalem syahri Ramadan sapa marodatu sayatini pira-pira dlurunge pira-pira setan. Dulunge para setan iku nek cara menungso ngoten setan iku padha kali wong ngoten enek premane. Jadi malah to saya niku premane setan. Setan iku jenenge premane neh. Setan sing paling greget niku jenenge marodatu sayatin. Dadi wong niku nek cara wong ngoten nek premane. Lah setan nggih nek premane, marodatu sayatin niku premane setan. Wis setan preman pisan tambah senemen. Niku ditaleni kabeh. Akhirnya terus ditiru kali polisi niku lho. Biasanya polisi nek menjelang Ramadan preman-preman dicekeli kabeh. Napa nek ngarani nika napa? Pekat. Jadi kangge biasanya menjelang bulan Ramadan nika, enten operasi polisi kalih kadang sareng kalih napa jenenge Satpol PP niku nyekeli preman-preman nyekeli sing nertibne lah kersane ketertibannya terjamin. Jadi gini niru niki asline. Memang kali Gusti Allah nek pun mulai mancing Ramadan, preman-preman setan itu sami dibondo kabeh ditalen kabeh. Cara polisi ya dilebokne penjara di sementara Ramadan iki dilebokne penjara sik ben gak ganggu. Yang ngene wong-wong sing nglakoni ibadah poso. Sami preman-preman setan itu kali Gusti Allah nggih dibondo kersane mboten udul. Fala yukhlasuna maka ora den colaken fala yukhlasuna maka ora den colaken sapa maroda sayatin fihi ing dalem sahri Ramadan ila mari perkara kanu kang ana sapa maroda sayatin iku yukhlasuna den colaken den bebasaken sapa maroda sayatin fi ghairi ing dalem liyane sahri Ramadan fi ghairi ing dalem liyane Ramadan. Jadi nek memang ulah Ramadan gini kok khusus dengan ulah Ramadan niku
kebebasan preman perjantan ku dibatasi mergo dicancang. Gak tau dicancang nek gak wulan Ramadan. Dicancang ya dibondong nek pas wulan Ramadan niku. Saliyane Ramadan mboten nate dicancang. Ini istimewane umat Kanjeng Nabi ngoten niku. Umat-umat serumen mboten enten. Nek poso wis poso. Ora enek terus setan ditaleni. Setan itu dibentuk kabeh terutama preman-preman itu Pak. Lha jane kadang terus dadi pitakone ngeten. Lah iya. Jarene setan wis dibentuk kabeh. Tapi nek Ramadan aja akeh maksiat. Kadang-kadang tasik timbul ngoten. Lho nggih, wajar enten maksiat. Mergo napa? Menungso ta enggak ada nafsu. Jadi berarti dorongannya bukan dorongan dari luar. Nek setan kan dorongan untuk berbuat maksiat dari luar. Tapi dengan awake dhewe kan tetap nafsu tetep wonten. Lah sing oleh nglakoni maksiat ini karena dorongan nafsu niku, dorongan nafsu niku. Jadi pahamane kersane mboten kleru wonten. Lah ya jarene setan iki kok dibondo nek Ramadan. Tapi akeh kok jek akeh ning pasar, mal-mal wong sing maksiat-maksiat. Itu bukan karena gangguan digoda setan mboten. Engko setan iki juga. Tapi karena dorongan nafsu itu masih ada. Wong menungso kan nggih enggak ada dorongan nafsu niku. Nggih kantun sitok niku. Berarti kan unsur pengganggu yang dari luar ini yang kali Gusti di apa diminimalisir lah, ditaleni. Tapi dorongan yang dari dalam diri manusia sendiri ya tasik wonten. Ngene niku nafsu niku. Sebenarnya macam nggih mergo karena dorongan nafsu niku. Jelas nggih hadis dawuh fala fi ilama kanu yukhlasuna fi warihi. Ulah Ramadan ditaleni kabeh. Wayuzayyinu lasmas-masi sapa Allah Gusti Allah kula yaumin dalam saben-saben dina mas-masi jannata ing swargane Allah wa yaqululan dawu sapa Allah mari jannatahu yusiku parek sapa ibadi yusiku parek sapa ibadi pira-pira kawula ingsun yusiku parek sapa ibadi pira-pira as-sholihuna pira-pira kang bagus ngamale antul ko ing yen to den buang antul ko ing den buang anhum saking ibadi asorikun opal mu'natu kangelan opal mu'natu rekoso opal mu'natu kangelan rekoso wal adalan piloro wayasirun lan dadi sopo ibadi asolikun wayasiru lan dadi sopo ibadi asolikun iku ilaika maring panggonan panjenengan iku ilaika maring panggonan sira swarga iku ilaika maring sira wayu farulan den ngapura sapa lahum ibadi asolikun sapa lahum ibadi asolikun fi akhiratin ing dalem pengasare wengi fi akhiratin pasare wengi nggih kila den aturaken dadi dipun dawaken mriki sing ketiga niku wayu zayyinu Allah kula yamin jannatu wa yakullaha yusiku ibadi asun antal ko anhum antul ko anhum almu'natu wal adawa yasiru ilaika. Swarga niku dihiasi karena menghadapi kedatangan gitu, persiapan untuk kedatangan penghuninya. Penghuni-penghuni surga mau datang gitu. Maka surga itu dihiasi kali Gusti Allah. Gusti Allah dawuh yusik ibadi sebentar lagi hamba-hamba saya yang baik ini akan dihilangkan anhumul mu'nah wal adha wa yasul ilaika akan kembali teman-teman. Jadi rekosone ten donya nepe antulqa al mu'natu wal adha niku anhum al mu'natu wal adha niku memang ten donya niku panggonane kangelan, panggonan nandur, panggonan rekoso. Maka sebentar lagi akan hilang, itu akan dibuang. Rekosone bakal dihilangkan karena apa? Karena sak badane nglakoni rekoso tengene donya niku maka akan kembali wayasru ilaika, kembali ke surga, yaitu kembali ke tempat nikmat yang hakiki atau tempat nikmat yang abadi. Memang tunjung gak ngoten niku. Jadi mulai dirakan. Jadi sebentar lagi
napa muknah, jadi rekosone ten donya, kemudian apa-apa yang menimpa di dunia ini akan dihilangkan dan akan kembali ke surga. Padha kalih menika le, meh padha kalih napa dawuh sing ten kitab nyeritaken nalika Kanjeng Nabi menghadapi sakaratul maut. Saking abote niku Sayyidah Fatimah ngantos muwun ningali abahe. Niku Kanjeng Nabi dalam kondisi kok ngoten niku. Abote sakaratul maut niku Sayyidah Fatimah muwun nangis. Kanjeng Nabi dawuh, "Gak usah nangis. Ini adalah terakhir perkoso, nggih padha munah. Terakhir kesulitan apa kesusahan yang saya hadapi, setelah ini tidak akan lagi ada kesusahan akan menimpa saya." Jadi bahwa wong niku nek sae, maka nggih sakaratul maut ini adalah merupakan hal yang buruk yang menimpa tengene wong niku yang terakhir. Badhe niku pun akan perjalanan selanjutnya akan enak semuanya. Badhe sekeca sedanten. Nek nalika Kanjeng mirkoso ngoten niku Sayyidah Fatimah nangis, ora usah nangis. Ini adalah merupakan napa nggih? Rekoso kesulitan yang hadapi yang terakhir. Setelah ini bapakmu gak arep ketemu kesulitan lagi, akan bahagia selamanya. Iki napa jenenge padha kalian mriki bahwa memang tentunya nggih ngoten niku bahwa kita akan mengalami hal yang sulit, tapi kalau kita bisa melewati itu maka wayasiru ilaika, kita akan kembali jelas kembali wayasiru ilaika itu kan nggih Bali yasiru Bali itu kan memang cara digambarne cara diangen-angen nggih leres dawuh niki mergo napa asline kula niku upama lho nggih niki upama kabeh niku skenario pangeran. Upama ora nek kasus Mbah Nabi Adam mangan buah khuldi niku awake dhewe manggone teng swarga. Dadi mulai waya sureka niku bali teng swarga memang ya asale mergo awake dhewe teng mriku Mbah Nabi Adam manggone teng swarga. Lah kok sebagian mlebu neraka ya ora ro dalane balik berarti. Wis diomongi dalane balik nyang rono nglakoni agama ora gelem balik. Lho nek kula panjenengan minangka wong Islam mlebu swarga nggih menawa wahya suru ilaika bali tengene panggonan awale awake dhewe mergo Mbah Nabi Adam niku sian manggone ten swarga. Dadi mlebu swarga mboten putih-putih balik nang nggone mbah awake dhewe niku Mbah Nabi Adam. Mulai mriki dahaken wahya suru ilaika bali tengene nang nggonamu swarga. Kok ya awake dhewe asline kan mriku. Nggih cuma skenarione pun ngoten niku skenario kali Gusti Allah. Sehingga wonten cerita kan dene sing kitab dijelasaken termasuk sing protes dengan Mbah Nabi Adam kok nak Mbah Nabi Musa mergo ngrasakne teng donya rekoso nggih kok awake dhewe ngeten iki lho. Nang donya rekoso niku Nabi Musa protes dengan Nabi Adam. Nabi Adam gara-gara jenengan sing lakukan kesalahan mangan buah khuldi. Aku anak turun sama melok soro malian. Protes karpe kan gawe dhewe malah rekoso upama lho skenario ini kan tapi kan mboten saged awake pun niku skenario pangeran. Upama mboten nek kasus buah khuldi niku kan awake kan enak ten swarga nek masalah enak kabeh. Nah, tapi kan dunyane gak ana isine malian. Skenario kan mboten ngoten skenario pun dadi Mbah Nabi Musa nate protes ngoten niku. Iki gara-gara sampean minangka mbahku yang melakukan salah dengan mangan buah khuldi akhirnya aku melok soro sing salah sampean aku melok soro ning donya malah kangelan malah kudu nyambut gawe kudu sing macem-macem. Akhirnya Mbah Nabi Adam nggih matur napa eneke memang hakikate kan nggih lho kabeh iki skenario pangeran. Kabeh mau skenario pangeran. Sebelum saya melakukan kesalahan itu catatannya saya enak teng mriku. Azali niku saya enak catatane. Jadi mboten saged mboten dihindari memang niku pun sekerane pangeran. Dadi aja nyalahne aku, kowe nek gak trimo ya mestine kowe gak trimo karo skenario pangeran, kan malah ngoten. Nek kowe gak trimo aja gak trimo masalahku. Aku nglanggar niki hakikat niki nyantol hakikat lho. Hati-hati ngeten iki nek memahami aja kleru. Niki nyantol pun nyantol hakikat. Aku ngene kan skenario Gusti Allah sing ngersakne.
Jadi ojo nyalahne aku nek protes yang pangeran. Skenario sinoto pangeran kok. Sampeyan protes karo aku ngelokne aku kok gara-gara aku sing. Aku gara-gara mani yo. Sekarang kene pangeran. Niki hakikat nggih. Ojo di anu, niki kudu digandeng kali syariat. Kok mangke nek hakikat tok ngeten mangke. Sing bahayane ngeten. Niki nek hakikat tok padha kali sing diaken Nabi Adam ngeten. Lah iya. Aku kan ning wetengane pangeran, ning wetengane ibu kan dicatet to nggih. Ngene mulane terus biasane wong meteng niku kan dislameti. Napa? Dikekne rujak macam-macam niku dislameti niku mulai pinten wulan niku. Pinten wulan benar kan dislameti, terutama sak derenge nafhir roh. Kersane napa? Mergo tengene kandhuan iki mangke entek catetane. Catetane wong niku cilaka, napa iku bejo. Niku nalika ten kandungan niki. Niku realisasi dengan catatan mriku lho, catatan azali niku. Realisasinya tengene mriku. Iki rezekine pira, rezekine kok dadi wong sugih apa anu, matine ning ndi umure pira niku wonten catatan niki. Sehingga mulai tiyang Jawa itu dislameti ben arep-arepe nek dislameti kok terus catetane dadi apik lah. Pun. Niki mangke nek digantol niki hakikate ngeten malian. Iki nek wong sing dulur nggih, wong sing dulur ngati-ati wong sing dulur ngeten akhire. Alah nyapo dadak salat poso barang. Nek catetanku ning gene azali kuwi ahli swarga masih ora salat, ora sah poso ya aku mlebu ahli mlebu swarga. Niku hakikat lho. Hati-hati, aja mboten saged damel ngoten. Nggih bener kaya ngoten niku. Tapi nek pun kejadian, ngoten nek pun kejadian. Nek kejadian aja, Pak. Kayak kabane Adam niku lho. Ketika Adam sudah terlanjur sudah wis modene bumi disalahni gak iso. Karena hakikate ki sekene pangeran. Aja terus gak salat, gak poso terus kan dereng niki berarti. Gak salat, gak poso terus cantrane hakikat. Hakikate mlebu swarga kan fadlun minallah. Orang mergo ibadah kan. Bukti-bukti kitab kan akan faktor yang paling menentukan seseorang masuk surga itu adalah bukan amal ibadah. Hakikat lho gini fadlun minallah. Mlebu neraka adalah adlun minallah. Jadi wong mlebu surga itu faktor penentunya adalah fadlun minallah. Mlebu neraka faktor penentunya adalah adlun minallah. Niki hakikat. Mboten hakikat itu kedah digandeng kali syariat. Mboten oleh namung hakikat tok ngoten wis gak usah salat. Gak usah poso nek memang catatanku neng kono. Aku catatan ahli swarga mlebu swarga dhewe. Ya jajalan. Mlebu swarga tenan apa ora? Mboten saged enek syariat, enten syariat kedah digandeng kali syariat. Jadi tetap ibadah. Sak apa? Sak nggih nglakoni apa jenenge salat, nglakoni jenenge nglakoni syariat. Kudu nglakoni syariat. Tapi aja dikit cekelan teman-teman syariat niku kersane napa ae mboten timbul takabur, mboten timbul sombong. Jadi mangke rumangsane kadang-kadang wong niku mergo ibadah wis notok oleh poso gak tahu let. Poso sunate, poso Ramadhane, salate ya ora tau enek sing ketinggalan, jamaah ora tau keri. Sing kadang-kadang akhir rumangsa dengan itu, aku jelas mlebu swarga iki. Mergo ngitung. Nah ini mboten oleh. Niki syariat berarti. Dia berarti syariat rumangsa dengan salat, poso, ibadah lain itu telah menjadikan dia masuk surga padahal mboten. Hakikate mboten. Iki syariat. Syariat ngoten niku, tapi hakikate mboten. Hakikate mlebu surga adalah fadlun. Nah, niki mulai kedah. Napa nggih? Cara suwiwi niku syariat kalih hakikat kudu imbang. Mohon kudu nek suwi loro niku. Suwi sitok niki syariat, suwi sitok niki hakikat. Nek iki sempleh salah siji mboten saged manuk mboten saged. Ora tidak akan berjalan. Nek cekelan hakikat tok jangan nggih mesti delurung, cekelan syariat tok wonge delurung. Ini kok nek cekelan syariat tok merasa bahwa nyuwun sewu posone ibadah itulah yang menjadikan dia masuk surga. Syariat kan niku. Padahal hakikate kan mboten. Hakikate mlebu surga adalah fadlun minallah. Makane hakikat tok nggih ngoten. Ora perlu salat, ora penting oleh fadlun Gusti Allah. Kan yang mlebu swarga. Salat itu ora pati menentukan mlebu swarga, menentukan kan fadlun minallah. Ini kan goncang iki mangke. Mulane kedah. Ayo dasare kedah. Ya tetap syariate full dijalankan penuh. Tapi kemudian harus diimbangi dengan hakikat. Hakikat napa? Nah, meskipun amal ibadah saya ini belum tentu. Jadi kesana terkhauf. Belum tentu bahwa faktor ini yang menjadikan saya masuk surga. Sering kan kalau
Kalau contohkan sering menunjukkan bahwa ternyata bukan faktor ibadah yang menjadikan seseorang itu masuk surga. Contoh sing welo-welo nggih, Sakarati Fir'aun niku, tukang sihir Fir'aun niku. Tukang sihir Fir'aun tengene kitabnya diaken termasuk minal jannah mergo matine husnul khotimah. Padahal dari ngate ibadah blas. Begitu dia kalah tarung kali Nabi Musa atau kekuatan, dia tahu, tukang sihir ini tahu bahwa ini bukan sihir karena dia sudah ahli bidang sihir. Kalau sihir bukan seperti ini, gak enak, ini jelas itu sihir gitu. Sihir gak gini modelnya. Mantep akhirnya begitu kalah dia iman dengan Nabi Musa, iman dengan Gusti Allah. Berarti benar Nabi Musa ini nabi tenanan. Mergo nek Nabi Musa iki sihir gak ngene, gak enek. Sihir ngene modalnya gak enek. Sing koyo digon Nabi Musa. Akhirnya iman dadi wong mukmin. Akhirnya Firaun kan ngamuk. Wong asale centenge, anak buah centenge terus langsung malah melok musuhe. Langsung dihukum mati. Kemudian dipenteng kan. Lu ini kan diri nate nglakoni ibadah blas. Wah begitu dia iman langsung cekal karo Firaun, langsung dibunuh. Dihukum mati. Ini kitab-kitab sebutkan bahwa termasuk ahli swarga. Lu nek ditung sing dadi mlebu swarga ibadah ndek durung nate ibadah blas. Wis nate ibadah blas, begitu dia iman langsung dicekel karo Firaun, langsung dihukum mati. Ini menunjukkan bahwa masuk surga adalah fadlun minallah. Fadlun minallah. Ngoten ya. Iki napa jenenge? Contoh sing wela-wela ngoten. Wah, urung tau ngamal ibadah blas. Ya Gusti Allah ngersakne fadlun minallah. Asal fadlun Gusti Allah, akhir iman ketika mati dalam keadaan iman, husnul khotimah ya. Nek sing contoh sing swalike nek teng kitab-kitab niku diarani wali Barsisa. Kula sian alit niku wonten buku koyo buku cerita wonten nggih, alit sak menten iki. Niki jenenge wali Barsisa. Wali Barsisa niku ampun saestu. Kan sering kula critakaken niku. Dados kula nate mirengaken ngaose Mbah Yazid niku supaya kula naos kitab apa wonten temen niku diceritaken. Saking keramate wali Barsisa niku muridé 50.000 niku saged mabur. Muridé lho niku 50.000 saged mabur. Piyambake dalam sekian puluh tahun niku sak kedhepe moto mboten nate maksud dengan pangeran. Mboten nate. Ewa semonten matine niku mati sul khotimah. Matine men. Kasus wonten kasus karena ada kasus. Lho ini kan nudune lho. Nek ndelok ngamale mesti niki ahli swarga ndelok ngamale. Wong sekian puluh tahun piyambake mboten nate maksud dengan pangeran blas. Mergo mendeta, bahasane cara sakniki mendeta. Mendeta niku piyambake menyendiri untuk melakukan ritual ibadah. Wetop pun sama saya tidak pernah. Saking keramatnya niku ngene niku muridnya 50.000. Tapi akhir umrihi wa akhir dakwah musim modern ternyata tidak menjadikan penentu. Akhirnya ini kitab itu jelaskan akhirnya mati sul khotimah termasuk minalin. Lho niki nudune bahwa ojo dikit cekelan, dikit kemelelet memandang orang lain rendah karena merocok ahli ibadah terus karo wong sak penake dhewe. Belum semuanya tasih nyuwun sewu gambling. Ya. Semuanya masih gambling niku. Tetap ketentuannya adalah wong niku matine husnul khotimah napa husnul khotimah. Nek wong diparingi beja-bejane wong niku diparingi mati husnul khotimah. Senajan sak pira dosane sak gedene pira dosane nek mati husnul khotimah niku mesti mlebu surga, mesti mlebu surga. Mesti. Tapi sak pira gedene ngamal tapi nek mati husnul khotimah ora bakal mlebu surga, ora bakal mlebu surga, ora bakal mlebu surga. Mane sing paling penting niku, paling penting. Mane sering kan kula ngelingne jenengan niku nek ndonga-ndonga ning makam-makam sing mustajabah niku ya monggo lah. Pengen ndonga sing anake saleh, salihah, rezekine lancar dan macam-macam, tapi aja lali. Donga sitok. Muga-muga nek mati diparingi husnul. Niki paling menentukan. Muga wis beja-bejane wong lah, mbuh preman wis notok. Contone kok tukang sihir Firaun niku lho. Wis kurang napa to premane. Musuhe nabi lho. Cara preman saiki pomo dadi preman kan paling-paling musuhe kiai kan paling. Oh, tukang sihir Firaun niku hadapane nabi lho. Nabi niku dibimbing kali wahyu lho. Mboten sembarangan lho. Ketika menemukan kesulitan maka akan diturunkan wahyu. Top dong, langsung dibimbing langsung kali Gusti Allah. Wani musuh Nabi kan pun
top-tope preman. Lu ngoten akhir nggih, mati husnul khotimah. Wong bejo nek tasya. Nek trimo preman-preman saiki kan nggih harapan besar sekali lah. Bisa mati husnul. Iku mulane aja lali. Nek ning makom mustajabah nek ndonga ten pundi pas ziarah-ziarah aja lali ndonga muga-muga matine husnul khotimah. Iku paling bejo. Kok sak pira gedene ngamale gitu. Kados critane Barsisa niku. Tapi nek matine husnul khotimah mboten bakal mlebu swarga, mboten bakal mati jelas husnul khotimah mboten iman, mboten gawa iman, mboten bakal. Lah niku penting banget nek ndonga teng ngene anu kok aja lali. Ndonga muga-muga diparingi paling menentukan apa paedahe dadi wong sugih apa paedahe nek sak pirang-pirang nek matine husnul khotimah nek paedahe. Tapi senajan upama anake mleset tapi nek diparingi husnul khotimah senajan asale preman macam-macam insyaallah nek pokoke jemaat husnul khotimah senajan ning swarga nerakane puluhan tahun ribuan tahun cek mlebu swarga. Tapi ya mbok dincep ning nerakane pirang puluh tahun, mbok pirang atus tahun tapi mesti mlebu swarga. Napa malih nyuwun sewu panjenengan diakoni umat Kanjeng Nabi. Mesti digoleki. Kanjeng Nabi tidak akan rela sebelum umatnya seluruhnya niku mentas ke neraka selagi cek diakoni umat Kanjeng Nabi. Mulane ten kitab-kitab njeraken. Mulane nek kalih sunah-sunah Kanjeng Nabi, tuntunan Kanjeng Nabi niku gatekno. Aja sembrono ala gur sunatil gak wajib, aja ngoten. Kadang-kadang kan sembrono to. Gak tau salat sunat qobliyah, ba'diyah gak tau nglakoni ala barang sunate gak wajib. Aja ngoten, tapi deloken iki sing gawe tuntunan sing gawe Kanjeng Nabi. Aja delok barange gak wajib aja, deloken iki Kanjeng Nabi sing dawuh. Iki Kanjeng Nabi sing gawe tuntunan. Tirunen meloko ben Kanjeng Nabi bungah. Mergo tuntunane ditiru, dawe dirungokne dilakoni Kanjeng Nabi bungah. Nek bunga arep-arep ade diakoni umate. Dhewe mati bejo awake dhewe umat Kanjeng Nabi. Menapa mergo? Ngene ku. Neraka digoleki mati. Dadi napa jenenge senajan kancrit awake dhewe sak pira tetep digoleki ten. Kali Kanjeng tetep digoleki. Sampai niku lho tengene cerita kitab sing masyhur kan Kanjeng Nabi niku krungu enten swara menggoki. Muhammad bengoke Kanjeng Nabi. Mergo niku mati Kanjeng Nabi. Akhirnya moro tengene malaikat-malaikat iki enek umatku sing jek keri ning neraka iki. Bengok-bengok nyeluki aku. Ning ndi? Golek mboten ketemu to. Cara saiki nek suarane enek rupane, tapi sare sentut lho ya, sare sentut. Suarane kan golek mboten ketemu, tapi jelas Kanjeng Nabi krungu. Dia klambi krungu. Iki enek iki jelas umatku iki, mau bengok-bengok nyeluki aku. Kayak malaikat golek mboten ketemu Kanjeng Nabi. Mboten ketemu golek. Akhir ketemu napa? Ketemu itu pun betul rupa mulane malaikat dia sampai betul rupa mergo napa pun betul rupa wong mergo napa saking suwene ten neraka kula bayangan kula kok dokene ngeten iki telo niku nggih wis dibakar baru kadang gak ketok nek telo to koyo kayu bakar ngoten ta tapi begitu dipecah tek ternyata isine niku wong kali malaikat dicoker-coker ngoten tek untuk pecah ternyata isine wong saking suwene disiksa niku sampai kok telo gosong ngoten. Jadi kan sakit tok telone begitu sogok pecah bae telo iki ketok isine jerone wong saking nemene wong. Lha niku dintas akhir Kanjeng Nabi, dintas. Masya niki wong bejo niki umat Kanjeng Nabi setengah kitab jerakan niki lah umat Kanjeng Nabi sing terakhir dintas keng neraka ngene. Setelah sekian ratus tahun. Golek Kanjeng Nabi duga mergo cek bengok-bengok umat Kanjeng digolek. Muhammad golek iki jelas bengok nyeluk aku jelas umat. Malaikat niku mboten roh mergo saking niku wae. Mboten wonten terus dieker-eker gini kok ternyata kecodos niku. Jadi ternyata bleksak gosong ini pecah ternyata jero niku wong. Makanya dintas kali Kanjeng Nabi terus nika didusi ndamel maul hayah napa jenenge menghilangkan bekas-bekas siksaan niku. Jadi cara wong nek digepi kan jarum-jarum terus bekas didusi digrujuk kali maul hayah niku ilang kabeh, bekas luka-luka neraka ilang kabeh. Terus dombeni banyu Telaga Kausar terus dilebeten swarga. Malah jenengan mriku didawaken iki swarga jatahe sentek. Mengko kabeh mlebu swarga kabeh kincir citok nih. Kowe pomo tak kei swarga padha kali donya sak jembare donya punjul sakmene. Wah, pun marep kula, pun marep. Dadi kowe enek cara wong numpak motor nak keduman motor. Swargae wis bekabeh enek sing keri kincir citok sing terakhir metu keng neraka. Tapi nggih tetep tas yang swarga. Ditata kali malaikat tak
dugne senajan rada nyelempet-nyelempet titik. Cara numpak bis jajan karo rada ngadeg-ngadeg titik kan lumayan cek katut. Ning swarga kan tetep enak masuk karo ngadeg-ngadeg cara gambar numpak bis. Lho, nyuwun sewu nggih. Begitu krungu hadis niki. Sinten nika jenenge tabi'in Hasan Basri. Hasan Basri itu tokoh tabi'in. Sahabat, tabi'in, tabi'in. Niki tabi'in, dadi ngisor sahabat. Niku ndongane namung ngoten niku. Begitu roh dadi ya Allah mugi-mugi kula jenengan dadosaken termasuk golongane wong niki. Mboten muluk-muluk dongan. Kula jenengan dadosaken kados tiyang niki. Napa? Niki wong cik bejo niki. Mergo napa? Cik mentas keng neraka. Mergo niku salawase. Dadi selagi cik mentas keng neraka niku darene wong sing cik bejo. Hasan Basri ku njaluke ngoten. Ya Allah muga-muga kula jenengan dadosaken termasuk kados niki. Mergo napa? Niki termasuk wong sing bejo. Cik dintas keng ngene neraka. Padahal Syekh Hasan Basri tokoh tabiin lho. Nek dhek kan boten. Wis ibadah ra pati genah. Penggane betul-betul njaluke niku ya Allah kula mlebu swarga tanpa hisab. Enak to njaluke nggih, pengine mlebu swarga tanpa hisab. Padahal kan kali Syekh Hasan Basri ora nek apa-apa. Nggih mboten napa-napa mbok diturunke pangeran kan bejane awak. Tapi cara Syekh Hasan Basri kan mboten pantes ngoten, mboten pantes. Niki napa jenenge? Dadi diaken yasiru ilaikan itu berarti memang awake dhewe niku asli penghuni swarga. Dadi nek balinya swarga nggih balik nang omahe neh. Wong ajeng bae dhewe sian manggone tengene swarga. Nalika diprotes kali Mbah Nabi Musa nggih, dawuh Gusti Allah ngoten. Iki aku ngene sak derma nglakoni. Cara wayang ngoten. Wong enek dalange. Lho kok salahne? Kowe kok ngene-ngene. Lho iki salahno dalange wong. Aku ngene iki ya sing ngaturkan dalang. Kan mboten saged salahne. Haikot niki. Niki ceklene haikot aja syariat. Niki haikot. Lah aku kan karek nglakoni wong sing ngaturkan. Kowe gak trimo yo dalange sing pok Nah dalange pangeran marga mau piye? Mun niku pun dicatet. Nek mboten salah 40 tahun sebelum Kanjeng Nabi Mbah Nabi Adam mangan buah khuldi niku pun catatan esuk bakal mangan buah khuldi. Sekenane pun diatur ngoten niku. Akhirnya malah mlebu nang donya malah rame niku. Pun pundi wae. Kila den aturaken ya Rasulullah wa yufallu fi akhir latin. Terus badhe ngoten dosa-dosane niku nalika malam terakhir bulan Ramadan. Berarti malam riyo ya nggih. Niku kabeh di ngapura dosane. Dadi mulane malam riyo itu termasuk malam sing mustajabah. Aja sampai malam riyo orang nglakoni qiyamul lail. Niku sing dawuhken kali Mbah Maimun lho. Termasuk qiyamul lail paling gak nek malam raya badha salat isya aja sampai gak nglakoni ba'diyah. Niku cukup minangka qiyamul lail niku ba'diyah. Senajan iki dereng diarani tahajud, tapi pun diarani qiyamul lail mergo ibadah waktu bengi. Dereng tahajud napa dereng tilem. Mangke nek jenengan badha tilem terus badha nisful lail jenengan salat dan niku ya qiyamul lail ya tahajud. Mergo salat sunat sing dilakoni ba'dane nisful lail ba'dane turu. Barisak nyenan turu terus ngenteni jam 1 atau jam setengah 1 nyenan salat niku nyenan salat napa mawon, salat hajat napa salat witir niku jenenge tahajud. Jatuh niku salat sunat sing dilakoni sak badane turu, sak badane nisful lail pada jam 12 napa setengah 12 ngoten. Niki mulane aja sampai ninggal qiyamul lail, mbahmu nek dawuh ngoten sampai ninggal lail nek nalika malam riyaya napa riyatul fitr mergo niki gedhe ganjaran ya mergo niki wayu farulahum fi alatin. Termasuk qiyamul lail mbah dawuh nika ngene niku jenengan badhe isya nglakoni salat sunat ba'diyah rong rakaat niku pun darane pun qiyamul lail. Dadi sampai bar salat isya terus prung mulih ra ba'diyan kan eman-eman wong rong rakaat tok mawon lho. Kersane ade termasuk golongane wong sing nglakoni qiyamul lail. Senajan mboten diarani wong sing tahajud. Mergo pun nglakoni salat sunat badane salat isya. Kila den aturaken apa jenatun ya Rasulullah ahya ana ta utai lailatin iku Lailatul Qadari wengi mulya kala dasane la ora walakinnal amilah tetapi temesine wong kang kerja wong kang amal iku innama yuwafa ampun den tuhani sapa ajruhu iku innama yuwafa den tuhani
sapa teman iku inama fa dituani sapa amil ajrau ing opahe ing angka amil ida qada ing dalane ngrampungaken ida qada ngrampungan sapa amil amalau ing ngamale amil ngamale ngamil. Dadi oleh di ngapura niku mergo napa gambarane cara wong kerja niku wayahe bayaran ngoten niku. Wong niku kan innama yu'afa ajrau ida qada amalau niku kan cara ten donya niku cara ten donya kan sing biasane kelakon niku kan enek model mingguan. Mangke mingguan itu biasanya Sabtu sore niku nggih bayaran. Wonten bulanan. Dari setiap 30 hari sekali kan macam-macam. Nah, sami mawon tenggene wong sing poso. Ini kan berarti gambarannya kan koyo wong kerja bulanan. Poso nglakoni poso saulan. Maka ketika di malam Idul Fitri berarti kan entek wis oleh poso. Perjanjiane cara kerjane kan wis nah nampa bayaran. Idza qada amalah. Jadi padha kali cara pegawai-pegawai ngoten nampa bayaran niku nggih. Mulai di ngapura dosane termasuk di ngapura dosane mergo niku. Kok iso sampai di ngapura dosane apa niku Lailatul Qadar. Digambare kok Lailatul wong ngimul ya mboten. Kok nggih kali Gusti Allah dawakan niku. Wong niku nek bar kerja mari penggaweane sesuai kali kontrak nisbate lah. Nek mingguan nggih mingguan nek niki kan nek poso kan berarti bulanan padha kali yang kerja bulanan. Dia sudah selesai pekerjaannya. Berarti ya dia akan menerima upahnya. Menerima upahnya karena dia sudah menyelesaikan pekerjaan. Lah wong poso nek semari oleh nglakoni posone, berarti kan wis nglakoni penggane niki. Kali Gusti Allah dikon poso-poso. Nyambut gawe lah cara anu karo Gusti Allah dikon poso ya. Pas entek-entek ae malam riyo kan berarti nggih padha kali pegawe niku wae tampa bayar. Tampa bayarane temen iki terus pundi di ngapura dosane termasuk salah satu di ngapura. Mulane ini wow malam riyo niku malam sing mustajabah mergo cara gampangane ngoten cara tentunya niku nggih wayahe wong pegawe-pegawe nampa gaji bulanan. Wong sing lagi ngamal nggih nampa ganjarane ngamal selama bulan Ramadan niku. Idza qada amalahu nggih mesti diparingi sehingga nek konsepe tengene Islam niku kan termasuk niki padha kali ini konsepe hanya dalam bahasa yang berbeda. Konsep tengene Islam niku di dalam hal interaksi dengan orang lain niku nek ngongkon wong napa buruh napa mau napa kerja maka sebelum orang yang kita suruh bekerja ini kering keringatnya maka supaya dibayarkan ongkosnya niku konsep Islam ngoten niku dadi mboten oleh Pak dikemplang terus ditunda-tunda mboten oleh sampai gambaran seperti itu berarti mboten kok terus sampai kreatif bahasa ini adalah bahasa kinayah berarti jangan ditunda-tunda, segerakan untuk membayar ongkos daripada pekerjaan yang pancuru. Kayak temen iki wau. Jadi ketika sudah selesai mengerjakan, yo bayaran. Wong Gusti Allah konsepe ngoten niku mawon. Wong mari poso, wis mari saulan selesai, malam yo dibayar. Ora usah dadi tunda-tunda. Niki konsep teng Islam ngoten niku. Dadi nek kula panjenengan dadi juragan mempekerjakan orang apapun napa ten pabrik napa pundi, maka kok ada seperti itu. Jadi nek wis dia menyelesaikan pekerjaannya ya wong awake dhewe selesai pekerjaan bulan puasa poso nggih langsung malam dia langsung dibayar karo pangeran, digaji karo pangeran. Ini kan konsep sehingga tengene hadis napa tengene itu kan jadi nek mempekerjakan seseorang maka sebelum keringatnya bahasanya namanya ngoten hanya beda bahasa kan sebelum keringatnya ini kering maka segeralah bayar ongkosnya bahasanya segerakan ini kan penak nek ngoten niku. Jadi memang kan kata konsep-konsep tengene apa jenenge tengene Islam terkait dengan interaksi dengan orang lain termasuk ini kok diterangkan kalih para kiai-kiai ini kok kan termasuk konsep ini ndamel napa jenenge tengene ayat tengene Fatihah niku lho. Tengene Fatihah konsepnya kan ngeten. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini satu konsep interaksi dengan orang lain. Iyyaka na'budu napa? Dalam kehidupan itu kita harus menjalankan kewajiban dulu. Ayat kan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kan soreh kan itu pun masyhur lah. Jadi kita dicanang untuk ibadah berarti iyyaka na'budu ini kalau Gusti Allah didongakkan napa?
Ya kita itu menjalankan kewajiban dulu. Niki mboten bakas iyakan kenapa didulukan nggih. Wis pokoke konsep ini adalah bahwa kita ada mendahulukan kewajiban dulu. Baru keduanya wa iyyaka nasta'in ini menuntut hak. Nyuwun yang dipengiran kan menuntut hak. Ini konsep kan baik. Jadi kalau seseorang ini pakai konsep ini, jadi jalankan dulu kewajiban baru menuntut hak, selesai semuanya. Sing akeh masalah kan boten. Dia prinsip nuntut hak tok. Kewajiban ini ra dilakoni sing sempurna. Ya mesti geger. Ten pabrik-pabrik itu mesti geger ngoten niku. Ketika karyawannya kerjane sak enake dhewe gitu. Kewajibane ra dilakoni, kerjane rokokan ngalor gitu jagongan tok. Terus wae bayaran nuntut macam-macam njaluk kerjaan iki, ya pabrik akan keberatan. Pekerjaan-pekerjaan nyuwun sewu kula niku sampai nate ningali ten Riau mriku. Ten Riau niku sampai pekerja sing mboten abot sing ringan-ringan niku termasuk ngersi kebon anu niku sing kadang wedok-wedok. Kula takoki nyapa wedok-wedok. Mergo nek sing lanang ten mriki anu Gus. Dadi penggane rokokan tok. Jadi wis napa nggih mboten maksimalan. Sehingga perkebunan akhirnya mboten purun kerjaan orang laki-laki. Kecuali sing abot-abot ngangkut napa jenenge anune tengene nggo truk niku baru. Tapi nek sing ringan kan karena gini ku sing akeh ku rokokan tok sak kancane gak pati tandang gawe kan. Akhire sing kathah di pekerjaan. Lho akhirnya kan dadi keributan ngoten niku. Ten pundi mawon. Dimanapun kalau konsep ini dijalankan bahwa seseorang itu jalankan dulu kewajibannya baru menuntut hak wa iyyaka nasta'in menuntut hak semuanya selesai. Wong lanang omah-omah nggih padha mawon. Wong lanang lakonono sik kewajibanmu. Baru kon nuntut hak bojomu kon ngene tapi lakonono dhisik kewajibanmu kok dadi wong lanang. Baru kon nuntut Bu sampean kudu ngene kudu. Ya gak apa-apa. Pokoke kewajibanmu sik lakonono sik. Wong wedok nggih ngoten. Kewajibanmu dilakoni sik minangka dadi wong wedok baru mangke Pak kula kudu ngene sampean kudu ngene karo aku minangka aku wong wedok lho. Hak nuntut hak gak apa-apa monggo. Tak iki lakon wajib. Lah saiki kon pensine terus pundi konsekuensine? Nek gak iso nglakoni kewajiban 100% ya aja nuntut 100%. Lah iki sing dadi perkara kan ngoten. Kewajibane gur 50%, nuntute hak 100% mesti abot. Pabrik padha mawon pabrik. Ketika karyawannya ini menjalankan kewajibannya 50% kemudian nuntut hak sing ngene kabeh nuntut kabeh, mesti gak gelem. Karena dia ngitung produktivitas rendah mergo napa ternyata satu hari hanya menghasilkan sekian produksi kan biaya akan membengkak lan iso menghasilkan maka pabrik tidak akan keberatan. Kula nate nyuwun sewu lah nate kunjungan ten Cina niku memang nek dihitung-hitung nyuwun sewu efektivitas memang produktivitas ado bahasane sampe ngeten di bahasane temen. Dadi pomo padha-padha pekerjaane ning gone pabrik sepatu. Satu pekerja Cina itu satu hari bisa menghasilkan sepatu 3. Wah Indonesia paling pol wis akeh. Lu ini kan pengaruh dengan pabrik. Jadi nek karyawannya satu bisa menghasilkan sepatu 3 satu hari. Maka ini kan biaya kan ringan akhirnya kan. Maka beban regane sepatu iso murah. Mergo napa? Pekerjanya satu hari bisa menghasilkan sepatu 3. Lain kalau hanya menghasilkan 2, mesti larang. Gak mungkin bersaing dengan yang mergo kan biayanya kan tinggi. Contoh seperti ini lah. Ketika ini malah dengan kewajibannya dengan total maka enak juragan itu kejahatan ini diberikan, cuti ini diberikan karena memang produktivitas tinggi. Kemudian sing katakan geger kan ngoten buruh geger demo sing macam-macam nuntut hak tok. Juragan ya mesti mau UMR dunggane mau pekerjaane demo mubeng ngalor ngidul tok nuntut hak tok gak tai tandang gawe. Dan ini konsep dalam Islam seperti itu. Jadi konsep Islam niku menyegerakan memberi gaji kepada pekerja dengan bahasa yang berbeda-beda nggih. Kali Gusti dicontokne wong sing poso Ramadan bekerja 1 bulan itu begitu malam riyaya langsung dibayar. Ada konsep lagi yang mengatakan sebelum keringannya kering maka segeralah bayar gajinya. Terus dengan ini iya karena butuh iya karena sen konsepnya adalah seperti itu. Jadi jalankan kewajiban dulu baru kemudian panjenengan menuntut. Niki nek dijalani 100% kenceng semuanya akan berjalan dengan baik. Nek junjing gini sing gur hak tok sing dituntut tapi kewajiban gak dilakoni mesti geger. Jadi walakinnal amila innama yafa ajru idza qada amala. Iki konsep.
Qala al-Faqih rahimahullah taala, hadatsana Muhammadul Fadhli, hadatsana Muhammadul Ja'farin, hadatsana Ibrahim ibnu Yusufa sekedhik malih. Hadatsana Hamad bin Zaidin an Ayyuban Nabi kilabatan Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala da sapa Abi Hurairah. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yubasyiru bebunga, iku yubasyiru bebunga sapa Rasulullah ashabahu ing para sahabat Rasulullah. Wa yaqulu lan dawuh sapa Rasulullah oleh bebungah niku dengan ucapan begini. Qad ja'akum teman-teman teko isra kabeh apa syahrul ramadhana ulan Ramadan. Apa syahrul ramadhan ulan Ramadan. Syahrun rupane wulan mubarakun kang den akehaken kebagusane, kang den barokai, kang den akehaken kebagusane. Qad iftarodo kang teman-teman sumerdoaken sapa Allah Gusti Allah alaihi wasallam kabeh siamau ing puasa syahrun. Siamau ing puasa syahrun. Tuftahu den buka fi ing dalam syahrun apa ababul jannati pira-pira ing swarga. Waktu kelakulan den kunci den gembok fi ing dalam syahrun apa abul jahimi pira-pira lawange neraka kang banget murupe, apa abul jahimi pira-pira lawange neraka kang banget murupe. Wa yuqal lalu lan den bondo den belenggu fi ing dalam syahrun sapa maradatu sayatini pira-pira ndelurunge, sapa maradatu sayatini pira-pira ndelurunge pira-pira setan wae. Kula omongane preman-premane setan. Wonten malah niku ifrit, termasuk ifrit niku maradatu sayatini masuk ifrit. Premane setan. Wafilan ing dalam sehari Ramadan, wafilan iku ing dalam sehari Ramadan Lailatul Qadar utawi mulya, Lailatul Qadar utawi mulya. Khairun iku le bagus, khairun iku le bagus min alfi syahri timbang saking sewulan, min syahri timbang sewulan. Dadi Kanjeng Nabi niku nek pun badhe mancing bulan Ramadan niku umate dibunga-bunga. Jadi dibunga-bunga iki arep teko wulan Ramadan, wulan sing barokah. Nah niki mulane tengene setengah keterangan liya nika kan termasuk sing gedhi ganjaran niku wong nek nalika tekone wulan Ramadan niku bunga-bunga tok tekone wulan Ramadan niku pun diganjar karo pangeran. Ojo sampe swalike. Sing katakan swalike, aduh Ramadan poso neh luwih neh. Sing katakan ngoten niku. Lho teko wulan Ramadan kok malah kowe wong susah bingung ngoten. Duh, es poso neh luwe neh, kayak iso jalan-jalan nek awan. Nek wong kemplur to ngene jenenge. Wong Kanjeng Nabi dawuh malah Kanjeng Nabi lho umate sahabate dibunga-bunga. Jadi ketika masuk bulan Ramadan iki lho arep teko bulan Ramadan, wulan yang penuh barokah. Kesane bunga dikabari dengan berita yang membahagiakan. Lho saiki kan mboten ngoten. Mulai sampai enek dawuh ngoten niku. Dadi gedhi ganjarane banget wong sing dengan datangnya bulan Ramadan niku bunga-bunga tok tekan Ramadan pun gede ganjaran. Malah aja sampai swalike gitu. Sing katakan swalike niku. Swalike nek wong riyen kuno-kuno kan diangkat kita ngoten. Dadi bunga banget nek tekan bulan Ramadan, mangke nek entek bulan Ramadan ini niku nangis. Dadi nek entek bulan Ramadan menjelang tanggal 29 30 badhe niku nangis. Karena merasa apa? Merasa bahwa napa jenenge kondisi gedene ganjaran sing sak monten niku dilipat gandakan wis entek. Sudah entek. Karena ibadah di luar Ramadan tidak sama dengan ibadah di bulan Ramadan. Jadi ibadah di luar Ramadan bulan Syawal tidak sama dengan sehingga mergo niku lho sampai nangis. Sampai nangis. Mergo entek ulama. Nah, iki kan mboten. Nek Ramadan susah, wah iki poso neh luwe neh. Model seneng. Mergo arep pambine arep anyar, engko iso jalan-jalan, iso riayan oleh sangu, macam-macam. Kan kualik cara menyikapi dengan bulan Ramadan kualik kali ulama-ulama salaf niku kualik. Justru ulama salaf niku ketika kados dijabarkan sahabat Kanjeng Nabi dibunga-bunga ngoten niku. Justru nek teko bulan Ramadan niku bunga-bunga, seneng banget mergo tahu bahwa di bulan Ramadan ini akan dilipat gandakan ngamale sampai paling minimal kan niku. Ibadah sunnah niku diganjar padha kali ibadah fardu. Dengan bulan Ramadan itu ibadah itu dilipat gandakan yang sing ngerti namung Gusti Allah tok, yang lain tidak tahu. Mergo napa nggih niku napa jenenge dengan Ramadan kan urusan bahasa kula niku urusan pribadi lah. Urusan pribadi antara Gusti Allah kali hambanya dengan hambanya. Tidak sama dengan ibadah-ibadah lain. Jadi urusan poso niku urusan pribadi Gusti Allah kali hambanya. Mergo napa? Mboten padha kali ibadah-ibadah yang lain poso niku. Nek salat enten iso didelok to. Wong kae gak tau salat dengan ketok. Kowe gak tau Jumatan kan iso didelok.
yang masjid poranya kan ketok. Haji yang lainnya kan zakat kan iso didelok, gak tau ngetokne anu kan iso. Tapi nek poso mboten saged. Poso itu pribadi banget. Jenengan ketoke poso nyuwun sewu lah nyuwun sewu sing nakal pomo. Ketoke poso mbasan dhuwur kan yang jeding atus kan nyiduk tek gleg-gleg sapa sing ngero? Mboten nek sing ngero. Metune kan ora nek sing ngero, ora nek sing ngero. Hatta bojo kadang mboten ero. Padahal memang bare jeding bareng ngombe sak tiduk gleg-gleg ora nek sing ngero. Ora sing. Padha kali ini kan buka bersama nih kalian. Buka bersama masuk kumpul sak pirang-pirang Cina macam kabeh kan meneng kabeh gede. Mboten saged niteni kayak poso apa gak mboten saged. Mboten saged. Paling-paling rada iso niteni paling rada lambene rada garing, tapi ini mboten saged damel titenan. Deng kabeh mangan kabeh. Ki majane sing poso sing ndi jerape ora ero kabeh. Urusane karo pangeran. Makane sehingga standar ganjarane poso niku mboten padha kalih ibadah lain itu kan saliyane poso nggih. Niku standar minimalnya 10. Sampai makin maksimal itu 750 apa pinten? Di atas 700. Niku karek ndelok kualitasnya. Sing paling elek ngamal ibadah saya sing paling elek ngamal ibadah paling elek niku kelipatannya masih 10. Yang terbaik sampai 700 lebih. Tapi nek poso mboten damel konsep niku. Poso niku mboten damel iki. Urusane pun nggih mergo niku oleh urusan pribadi kalih poso gak hakikate sira Gusti Allah. Akhirnya nggih iki nek memang bener-bener hambaku, bener-bener kawulaku mesti akan senajan ora kene wong sing roh, ora tak percaya tenan, dia mesti poso tenanan. Nah, ini kan urusan pribadi kan ini. Sehingga beda kali sing ya. Qala al-faqih wallahu alam al-Fatihah. Assalamualaikum.